wonten pelataran kene ya men. Aja wekah aja wedi. Der kumbang abang kumbang mireng. Sira dilalokake ana papan panggonan kene ya men. Hiburan anak aiku. Iki demit apa kadulan sikilku iki ya. Ingon-ingonmu ger celuk. Sentuh pangan ya Allah, hati-hati ya biar gue ya. Demi sentuh pangan bocah sing arep sunat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Netepi kewajiban mbok bilih kawula pranatacara samenika badhe ngabulaken napa ingkang dados kekajatanipun Simbah Warsidi dalam rangka jangkepno anggaripun putune ngancik dewasa. Muga-muga anak Ahmad Aiku Rozaki menika dinten menika dipun tetakaken sageta ngemban jejibane tiyang asepah
mikul dhuwur mendem jero asmane awong tuwa dinten menika netepi kewajibanipun menuju ke jenjang dewasa. Sakwau Bapak Warsidi setitik nggadahi unek-unek sak mangke nek anak Ahmad Aiko Rozaki sunat tak tanggapne barongan. Saiki anak Ahmad Aiko Rozaki sunat khitanan dinten menika sampun dipenuhi dening simbahe Mbah Warsidi ditanggapake barongan. Dene liyane iku ora penting, sing penting barongane. Ucape kan ngoten nggih Bu nggih? Nggih. Ah. Kasuksenana dinten 7 pekenan gangsal sasi 12 dumawah ing Selasa Kliwon punika kawula sebagai juru luar ngucapaken mbok bilih ingkang dados nandharipun Bapak Warsidi sampun luar Bu nggih. Luar. Alhamdulillah sakmenika uga mugi anak Ahmad Aiko Rozaki saged manfaat dumateng nusa bangsa agama sarta njunjung dhuwur menem jero asmane tiyang sepuh. Amin Allahumma amin. Luar Bu nggih. Sri Laras Budaya.
Dulur gede wae. Ah. Bayane dhewe jebul. Arep tak bilang kepiye baik. Papanane busuk ya ora apa-apa. Ditekake saking Bapak Warsidi sakeluarga besaripun. Tetapi apa sing utawa mbok ujug-ujug abu sing jenenge Nandar kula dinten samenika ngruwari nandaripun Bapak Warsidi sakeluarga. Heeh, awet tak jelasake kok. Iya. Kula ana tata cara adat kang kejawen yo. Iki ciri khas sing Jepara kula. Bapak Warsidi sakeluarga anggenipun ngetepi nandaripun kanthi ngawontenaken Bapak Warsidi ngawontenaken sing jenenge Sodako Sarap ana Dukemayan. Oh, ngawon tak blungkah. Iya, ana sing jenenge Kupat. Ya segara Kupat Tepet, Gedang Sobro lan Gedang Kawitalan Raja. Heeh. Ya ora kesupen sing jenenge adat kejawan ya khususnya ana ing Jepara ana arang-arang kambang rujak dan gelarang sama nunggalane iku mau tak netepi apa dadekake nandare Bapak Warsidi tur cakae pisan ya aja engko kegojekan ngono ya tur
Ika singa barangmu layak kono ngendi-ngendi kae. Ayo Ger, tumpang abang marah rene ya Ger. Aku doi makanan enak ya Ger. Ya. Ya Ger. Aja kita njaluk mangan Ger. Yang ini ben, muga-muga Bapak Warsidi sak anak putune anggone nyempuyung kajian iki supaya lancar selamat orang berbutuh apa-apa datang kantin kanti kolaborasi jangan sak atur itu Ya awake dhewe yo memuji kok. Memujine ngene sing ora krungu ben krungu. Ora kebener buka-buka kiramu. Ya sepisan nonton Selaras Budaya ya mek nilai sing sunah. Nek ngono gitu. ya dungane awake dhewe aja kesupen indahe sing sunat iku nyai dedikator ya muga-muga Cepet waras. selamat sehat warasan kados wau Amin. awor anak putu keluarga besaripun Yen panase kaya ngene ora ana ngene aku kok kon cedhe ya Yen. Marak rene ya Yen, aku tak nyanyi ya Yen. dan sambil menyanyi uga oben-obenane siapa anggotu akonmu ngetotake singa barong Iya, engko tak abongane. Lah engko tak ombenane ingon-ingonku nek wis bar masuk. Heeh. Wong aku kepengin sik ngene ya. Heeh. Wis bar ya ta. Ayo, Gel. Ayo, malah kene. Malah kene. Aulane ora kono, Gel. Lapanganmu ora kene. Ayo. Ora usah kesurupan.
Hey!